Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. Ala jami ni'matillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Kanjeng Nabi ku nate ngendikane mesune awak dhewe, yustajabu li ahadikum malam yajal. Yustajabu den sembadani li ahadikum sapa salah siji sira kabeh malam yajal selagine ora nggege utawa ora kesusu sapa ahad. Maksudnya apa disembadani ya dongane. Dadi Kanjeng Nabi kabeh donga ngendikane kabeh donga asline iku disembadani karo Gusti Allah. Mbok kuwi cepet, mbok kuwi mengko-mengko, terserah Allah. Wong sing asese Gusti Allah, sing asese bose. Kabeh disembadani ana syarate malam ya jal selagine ora kesusu. Ora ndang-ndang. Sithik-sithik pengen ndang, pengen cepet. Jadi syarate siji. Fayaqulu qad da'autu falam yustajab li. Fayaqulu mongko padha ngucap sapa ahad mau, qad da'autu teman-teman wis donga sapa ingsun falam yustajab. Mongko ora den sembadani sapa li ingsun. Akeh-akeh wong kadang gongrentek ngoten niku wae. Dadi aku wis donga pirang-pirang sasi, wis donga pirang-pirang wulan ora disembadani. Iku termasuk rasa yang timbul di dalam hati, nek atine iku pengen ndang cepet-cepet. Nek wis atimu kok wis model ngono kuwi wis makna dongamu iku ora bakal disembadani. Mergo awakmu iku nggege, cara wong ora reti sopan. Wong njaluk kok pengen ndang-ndang ngakon bose, kon cepet-cepet. Jenenge wong ora duwe sopan. Dihindari rasa sing timbul nduk ati kaya ngoten wau. Engko wis donga pirang-pirang minggu, pirang-pirang taun, pirang-pirang sasi ora disembadani. Dadi jangan menutup hati. Aja sampai atine ditutup dhewe karo rahmati Allah. Kaya nyanyian niku lho sing lagi ketoke dinyanyekno penyanyi. Kalau tidak hari ini, mungkin minggu depan. Kalau tidak minggu ini, mungkin bulan depan. Kalau tidak, dan seterusnya ngoten lho. Jadi dongane awak dhewe nek lagu kuwi asline bermakna sekali. Dongane awak dhewe iku ora usang. Ora usang maksudnya Gusti Allah iku ora bakal lali anggonmu ndonga ring Gusti Allah mesti dieling-eling karo Gusti Allah. Ora bakal usang. Dongamu iku dielingi Gusti Allah. Selagine malam ya jar. Selagine ora nduk tutup dhewe atinem. Ini noto ati sekira ora krentek-krentek utawa ora duwe rasa sing nyalai apa jenenge perkara-perkara sing ora diridhoni Allah. Jadi jangan menutup rahmat Allah. Begitu. Jadi ndonga ya ndonga disabari istiqomah ngoten wis gladhok-gladhok ndonga sing apik. Nek iso kanggo awake dhewe, kanggo anake, kanggo putu-putune dongakno. Ben diundhah. Dadi ngunduhe pamane rasa iki yo besok-besok. Cara wong nandur. Begitu kadang niku crita ora kanggo, kadang ana wong sowan kiai. Tangi mbruh pengen ndang kesauran. Sowan kiai ngruwet-ruwet biasane go sowan kiai njaluk donga, njaluk solusi ben ditungakno mandi iso nyauri utang. Bareng ditungakno ora mandi nyalahno kiyaine, padahal sing salah kadang
awake dhewe. Pas uripe niku pas cara wayah-wayah longgar kadang gaya hidupe iku berlebihan. Maksudnya berlebihan niku ya lebih besar pasak daripada tiang. Jadi pendapatan karo pengeluaran iku akeh pengeluarane. Gaya karo gayane iku ora dikontrol. Disaingan karo tangga-tanggane wis pokoke duwe tanggane duwe ngene didhuwuri, direwangi utang. Direwangi utang, sik utange numpuk-numpuk, pirang-pirang ora kuat bayar utang lagi ning gone kiai. Delok donga ben iso nyaur utang. Sing salah awake dhewe. Nyalahno kiai ini perkara dongane ora mandi. Dongane kiai yo mandi, cuma sing didongakno kuwi sing ndak apa marai hijab. Sing kudu nebus karma awake dhewe. Gaya hidupmu yang kemarin-kemarin wis enak-enakan israf berlebihan. Sapenake dhewe ora ngerti aturan bareng susah ning gone kiai ne. Yo aja salahno ora mandine. Kabeh donga iku mandi, kene kok ora mandi. Salahe sing didongani kadang ora sing donga. Contoh penak korek api pamane iki ngomong ora kanggo nek. Sampeyan ngejesno korek asline panas, iso ngobong pamane. Cuma sing diobong ku teles. Kudanan ora garing ya ora kobong-kobong. Asline korek iki ya iso ngobong. Asline donga iki mandi pamane. Cuma sing didongani, cuma sing diobong iku teles. Ora garing pamane. Cara kaya kertas. Ya ora kobong-kobong. Berarti sing salah iku ora sing koreke, tapi sing diobong mah. Ibarat ora kanggo. Jadi kadang donga ora mandi iku aja nyalahno sing donga, sing dongani. Kadang sing dongani iku lho. Kadang sing salah. Biyen niku nate yai kula tau sowan kiai. Cerita bangsa gaib. Dadi piyambake niku ring kuburan ring kuburan ziarah. Mergo nek kono iku dikrungu nangis wae kuburan iku. Parane yai didongani. Dongani bolak-balik. Kok isih nangis wae didelok disawang karo yai jarene gosong wae. Gosong rewong. Dongane yo gosonge iku ora ilang-ilang. Bareng diselidiki tibake wong mau mek pesugihan. Ngoten. Wong mau mek pesugihan. Dadi didongani bolak-balik ora mandi. Dongane ora mandi. Wong wis gosong terus tibake mburi-mburi mek pesugihan. Ngoten. Iku padha ngono ku wae ceritane. Dadi nek iki cerita melenceng dari hadis Kanjeng Nabi mau wis babakan donga. Jadi awake dhewe kadang nek donga njaluk donga wong sowan-sowan karo sapa wae, ziarah apa wae lah. Nek durung kasembadan nek iso aja malam yakjal mau. Aja ngege. Aja kesusu wis ditata atine, wis ngrumangsani wis elek, ngrumangsani keliru, istighfar, kan istighfar. Jaluk pangapura Gusti Allah, piring Allah. Sapa reti pancen awake dhewe sing kurang apik. Begitu saja suarane entek rapati serak-serak, rapati iso banter kan. Fatihah.